atase satriya jirih getih wedi mati kaya mangkono kok arep nggayuh kamukten golek marang kamulyan. Kowe ngimpi Raden. Yen pancen kowe kepengin entuk wujuding negara kang kebak kencana. Tandingana ratu saka Ngendraprasta Prabu Yudhistira. Yen kowe bisa ngalahake kridaku negaraku nggonana Raden. Ayo tandingana aku. Sing gedhe pangapuramu Sang Prabu. Tumraping Puntadewa. Ngalahke wong liya kuwi luwih gampang yen ditimbang karo ngalahke nepsune dhewe. Kejaba saka kuwi babar pisan ora ana ceceking rasa aku teka ning Wanamarta ki golek mungsuh sarta gedhe-gedhene gawe pepati. Merga jumbuh kelawan wedharing Weda Suci ingkang dumadi saka pirang-pirang piwulang kautaman. Piwulang kuwi mau lamun ta diringkes mung kari ukara nyebut asmane Gusti ingkang Maha Welas lan Asih. Ukara kuwi mau lamun ta diringkes meneh utawa diperkes meneh mung kari rong tembung ya kuwi welas lan asih. Lamun ta titah kepengin besuke tetunggalan kelawan Hyang Agung kudu bisa ngrembakake sipate Gusti ya kuwi welas lan asih karo apa wae lan sapa wae klebu kudu welas karo bangsane Gandharwa kaya panjenenganmu kuwi Sang Prabu. Raden Puntadewa. Uruhanana. Alas iki sejatine kraton kang endah kaya sing ndak sebutake ngarep ya kuwi Ngamarta utawa Ngendraprasta. Negara iki jembar, subur lan dumadi saka pulo sewu ingkang bebanjaran sarta suku bangsa, adat budaya ingkang maneka warna. Ingkang maknane ngendhaleni negara kang gedhe iki ora gampang. Lan akeh-akehe nadyanta nalika nyalonake dadi ratu ucape sarwa endah, janjine muluk-muluk bakal nyramakake uripe kanggo kamulyaning bebrayan agung nanging sebabe apa bareng wis nyekel panguwasa lungguh dampar kok nganti racake do lali karo janji